Kawi kena mastu namo sidam sekaring bawur langgeng. Isan memuji dumateng Gusti Kang Maha Rasa para wadilan pusana mugi tinebih saking bilahi. Jaya Wijayanti kalis dereng sampikala tinebih no saking sengko.
budale wadya bala kang suwike yo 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 Bapak mongko sepisan kangaran babak warok kanthi lampahan cariyos rebut waris sajroning padepokan mapan ing ereng-erenging Merbabu kangaran padepokan Gunung Sari mapan Kyai Surayuda kang sepuh gadhahi putra kalih kang nami Sento Tuwin Gendro sami-sami putra kekalih Riwusnya Dewasa lan kondang sekti unggul Mandraguna ing kono Kyai Surayuda bakal nurunake padepokan marang putrane salah sawijine Sento utawi Gendho nanging jroning rembag kekaling putra samya rebut waris pranyata badhe nurunaken padepokan Tuwin sadaya glondong lan glondonging warok mila kados napa babaring cariyos wilujeng mirsani babaring warok kanthi lampahan rebut waris Bapak ini kula Sento Bapak nyoto rembag kala wingi babakan ingkang badhe nurunake padepokan sak surute panjenengan nginjang kula wit menapa Bapak emot lho Bapak sedaya kasekten ilmu panjenengan sampun kula serep tegesipun kula sampun siaga kinarya pangarsa madeg Kyai wonten padepokan Gunung Sari mriki lumebet ugi sampun siaga sampun siap batos kula kagem mangarsani sedaya para siswa para dlondong wonten Gunung Sari mila pangajap kula Bapak ampun wigah-wigih anggenipun badhe pinitados dening Sento putra pembayun panjenengan nanging ngeten Bapak kedah dipun emut yen to rayi kula kang aran Gendho menika sejatosipun ugi pengin kinarya pangarsa ngrebut wonten ing padepokan Gunung Sari yen to pamanggih kula saderengipun mrika ngombro-ombro monggo mangsa borong Bapak anggenipun budidaya langkung linangkung kedah panjenengan paring sasmita yen to ingkang nurunake menika kula Sento putra kang pembayun ingkang langkung patut ngaten Bapak. Le, rungokno kupingmu. Kowe Sento kae Gendho, anakku loro. Nggih Bapak. Nak karepku ya Le. Kowe tak anak-anak sing nomor 1. Kok nak dirungokke adimu ngerebut masalah padepokan nak karepku aku dadi wong tuwa Le. Karepku tak turunke marang kowe. Kedahe pancen ngaten Bapak. Ning ora ngono Le. Lho, kersane Ora ngono. Mbok nak anti ngrungokke Gendho kok arep dadi apa? lho kajenge umpami Gendho menika mireng pangandika panjenengan ya teges sampun siaga yen to mungsuhipun menika jane kakangipun mboten bapangel kula sampun nurunaken sedaya ilmu panjenengan. Lho, kuwi Gendho mlebu
nak kena tak undur aja tak bacotake anggonmu ledapar utang karo gendole Cekap Bapak. Sampean ngomong nopo? kakangmu lho padepokan kuwi mah direbut nyang kakangmu kowe trimo apa ora Loh, kudu trimo. Aku ora trimo, to sendo. Gendro, Sawijining elmune ngedeke ana ing padepokan Gunung Sari ning kene. Ora trimo yen ngelmune bapak arep tak pek kabeh. rungokno kupingmu lho Bapak sampean menenge mawon. cukup. Tegese kowe wis wani ngonjak marang kakangmu, wis wani marang kakangmu. Sing tak wedeni apa? Loh, tunggal padha tunggal ning bab rebut iki. Mung tunggal dadi mungsuh lho. Nanging sawijine ana ing papan kene. Padepokan iki wis gedene samene, bapak ya wis tuwa kok ngene. Ya, Nanging awake dhewe tunggal loro nanging ilmune bapak ditemurunke namung kowe dhewe. aku ora trimo nek kowe dapat dudon dapat hutan padepokan Bapak, Bapak, ampun derek bapak perkara menika. Sinten ingkang unggul sayekti ingkang sinten dados ingkang unggul derek kantos kula mawon panjenengan. Bapak. aja dapat dudon le nak kena tak bacotake iki ana ing Taman Sari Musuk aku duwe padepokan yaiku jenenge Gunung Sari Nggih. Gendro, Piye sendo? aku bakal ngalah marang adikku. Ning kudu ana srana. Sayekti ilmu apa kang wis mbok serep saka bapak dene kowe wani kumalungkung bakal ngasorake kakangmu. Aku tetep kumalungkung. Ning kowe kudu ngerti lho, Ngerti apa? aku wis duwe aji-aji turunane kok bapak kang Aji Dwi Denowo. Kowe ora bakal duwe. Aku sawijining duwe nanging urung tak rohke marang awakmu. Sawijining ana ingon-ingonku ana ing papan gunung gedhe. Kaya dene maneman tanganku yen to nganti kena kulitmu. Ning kowe tetep kudu kalah. Eling sawangen gendho. Sawijining endi? Para ngilmune bapak ana ing papan kene dudohna marang aku. Marat aku ora wedi sawijining ana kene. Aji Dwi Denowo kang bakal gaglak kowe gendho. Waspadakno siaga. Ora trimo sawijining papan kene. Waspadakno gendho. Waspadake ana ing papan kene. Kipra. Hei, ha. Sawijining ana ing papan kene. Gendho. Piye? Ora gigrek kowe nyawang kasektene bapak Ora gigrek. lumantar aku.
Aku duwe duit denawa, banjur kowe duwe apa keparat? Aku ora wedi yen sliramu loro kuwi ora nek sing tak wedeni. Ya, Ana ing papan gunung gedhe tak tokke aji-ajiku, ingon-ingonku tak tokke ana ing papan kene. Sampun siaga budalke. Ora wedi sawijine ana ing papan kene. Tak kei papan sumpah jase. Ana ing kene. Sengko. Gento keparat. Maju duit denawa. Aku ora wedi sawijine ana ing papan kene. Ingon-ingonku ana ing gudung gedhe. Idak ndase sambat. Ayo. Pateni singo barong. Pateni idak ndase. Hei, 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 hei. Pripun Pripun, Bapak? Bapak? Cukup. Anggon mulut dok bago cekang anggon mulut patut dan cukup kesmini wae. Loh, iki dilanjut kesok tanggal 26 le. Iki Sek, ora Bapak. bisa rampung. Ora bisa ngono. Ora bisa rampung le. Ora bisa ngono Ora Bapak. iso ngono, Bapak. Iki tetep tak teruske. Aku duwe saperangan dlondong Mambu warok. aku aja tak bacotake diterus kono Tetep tak ngablak. teruske. Terus kowe. Ono ngablak. Yo, duwe dlondong warok kowe. Aku duwe drondong-drondong para warok-warok. Parat. Yo. Tak idak ndase. Wis meneng Bapak, bali nang padepokan. Idak ndase Kang Aran. Parat. Parat Bali, gento. Bali. Dlondonge warok Sengko sampun siaga napa derek? Sampun. Dlondong waroke Sengko siaga apa durung? Para prajurit siagakno anggone gladhen ana ing papan kene. Yo, dlondonge Sengko. Dlondonge Sengko. Aja babar wirang.
Cukup. Gendro, Piye Sendo? mung kaya ngono kasektenmu. Kowe durung ngerti yen to dlondonge Sendo mesti wae saperangan luwih unggul ketimbang Gendro. Aku ora wedi sawijine ana ing papan kene. Sawijine para siswa-siswaku arep tak idak ndase sing ngalang-alangi ana ing padhepane Bapak. Aja kakan sumbar sesuk wani saiki wani. Dlondonge Sendo. Siaga napa dereng? Cancut maju, maju. Sosro bahu ikmaes pati aran patih swanda lelabuhanipun
mangsa Gatut kaca edan Gatut kaca edan omahe entek-entekan. para prajurit sigra bidal kang nyinggiri ana ing padepokan Gunung Sari. Para siswa-siswaku sampun siaga napa dereng? Sampun. Sampun siaga napa dereng? Sampun. Sampun siaga napa dereng? Sampun. Oi. Wah. Oi. Oi. Ya. Oi. Ya. Oi. Ya. Oi. Kemrisi ing krepya sampur kang sineblak rek wong anda dong lambek sedepan asa-asa dewi kayangan nete garuda mapura kusumo ing antariksa kadung latirin nongkong pustakane roh manusia ketaman sunar sang surya kadung latirin nongkong pustakane roh manusia ketaman sunar sang codro kadung melati premostakane roh manusia ketaman sunar sang surya kadung melati premostakane roh manusia ketaman sunar sang codro Kemrisi ing krepya sampur kang sineblak rek wong anda dongkang beksa kepak Yo pasukan bolo-bolo kiprah lambe kanan. Wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale dunia, Yo bolo-bolo kiprah yo. wis akhir lati urip wato atine kafir uripe leno Wis akhir, zaman wis akhir,
Zaman wis akhir, zaman wis akhir, banjir bandang, sing urip mungkir, sing urip mungkir, sing arep edan. Zaman wis akhir, bumi goyang, akale jungkir natarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, dunyane susah, makune pinter, makune pinter, imane ilang. Zaman wis akhir, bumine goyang, akale jungkir negarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang, akale jungkir negarane goyang. Para prajurit sigra bidal tumandang karya. Para pasukane Bala Kiprah sampun siaga napa dereng? Sampun. Pasukan Bala Kiprah sampun siaga napa dereng? Sampun. Yo bidal keco. Babatono Pangeran Sudilaksaya, Babatono Pangeran Sudilaksaya, Pangeran de paring sandan, paring pangan, paring kelas, kawulane. Yo Bala Kiprah. Babatono Pangeran Sudilaksaya, Allah Allah ya Allah. Ayo yo. Babatono Pangeran Sudilaksaya, Pangeran Paring pangan, paring kelas, kawulane. Babatono Pangeran Sudilaksaya, Allah Allah ya Allah. Babatono Pangeran Sudilaksaya, Allah Allah ya Allah ya Allah. Pangeran de paring sandan, paring pangan, paring welas, kawulane. Para prajurit sigra bidal do tumandang karya, anggone kegraden ana ing kene, aja isin-isinke kawulane.
sanggupi kabeh. Ayo, ojo kakan sumbar gento, lumantar umbule glondonge, sendo kang bar gaglak glondonge gento. Yuk, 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 yuk. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku patro iki lailu, sirama yang solo oleh payung koto, tak jentik luluba, mati ora ubah, lekor kabeh ikut saya urip kula aduh. Sing penting ora sagegeran. Kanca-kanca aman aman aman. Yuk itandase. Itandase. Yo, pecah dase. Dupaken glondonge. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Suku patok iki lailu, sirama menyang sulu oleh payung koto, tak jentik luluba, wong mati ora ubah yen ubah mateni bocah yen urip kula duit. Bolo-bolo kiprah luar biasa. Sendo. Gento. Aku ora trimo ana ing kene arep kalah marang para siswa-siswa. Tak enteni sesuk tanggal 21 ana Kalisat Ngablak. Kalisat Ngablak Magelang. Yen to nganti kowe ora tak asorake aja diceluk Sento putra pembayune Surayuda. Aku tetep ora wedi. Tak enteni ana ing satengah-tengahe desa Kalisat Ngablak Kabupaten Magelang. Yen kowe ora modar aja celuk Sento. Yen aku nganti kalah aja tak seluk gento. Jo kakan sumbar tak enteni. Bablas keco.
persembahkan untuk panjenengan semuanya. Dan juga di malam hari ini juga ada penyanyi cilik. Tentunya darah asli Wong Boyolali juga. Kita panggil sama-sama Dek Krisna. Krisna. Yuk kita Spesial persembahkan untuk Anda musik semuanya. Sleman Putra